Surah Al-Baqarah ayat 1900 pas ini satu ayat para rasul. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ولما جاءهم lan nalikane teka hum ing wong Yahudi sapa rasulun utusan min indillahi saking ngarsane Allah. Ketika datang seorang rasul kepada orang Yahudi, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifatnya Kanjeng Nabi niku musaddiqul lima ma'ahum, musaddiqun kang benerake lima maring perkara ma'ahum kang ing dalem sartane wong Yahudi. Nabi Muhammad datang itu tidak menyalahkan apa yang ada di dalam kitab Taurat, dan banyak hal yang ada di dalam kitab Taurat itu dibenarkan oleh Kanjeng Nabi, seperti berbagai macam mukjizatnya Nabi Musa, ya, keesaan Allah dan yang lain-lain. Niku dijelaskan di dalam Taurat dan dibenarkan oleh Kanjeng Nabi. Tapi meskipun wonten utusan yang sifatnya benerake napa sing enten teng gone wong Yahudi, sifatnya wong Yahudi niku sebaliknya. Nabadha buang sapa fariqun sebagian saking wong Yahudi minal ladina utul kitab, minal ladina saking wong kang utu den kei sapa alladina alkitaba ing kitab. Kitab Allah nyatane kitabe Allah, nyatane kitab Taurat. Meskipun dihadirkan kepada orang Yahudi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi sebagian ahli kitab itu justru buang ayat-ayat yang berkaitan dengan keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan buangnya niku saking eleke niki dijelaske wara adhurim ing buri punggunge wong Yahudi.
ka'annahum kayata oleh sak temene wong Yahudi iku la ya'lamuna ora padha ngerti kabeh sapa wong Yahudi. Nah, dan buangnya ya, buang ini ku teng buri nih ya, jadi di belakang punggungnya niku di belakangnya. Maknane napa? Jadi wong Yahudi niku ngeten ya. Ketika teng kitab Taurat niku sudah dijelaskan secara rinci sifatnya nabi terakhir ya. Entene nabi terakhir niku salah satu cirinya teng punggung kanannya niku ana tanda kenabian nggih tembonge lah nggih. Cara gampange iki pemahamane tembonge. Dan niku hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, kemudian sifat-sifat beliau niku dijelaskan secara gamblang di kitab Taurat. Akan tetapi wong Yahudi niku terus membuang ayat-ayat sing kados ngoten niku. Nggih. Lah buang niku diibaratke teng wingkinge. Nek wis dibuang teng wingking misale ya dhewe nggih buang sampah. Merep terus dibuang teng wingking. Terus saya mlakune maju napa mundur? Maju. Sehingga apa sing dibuang niku tidak akan pernah diambil lagi. Kan beda nek buange ning ngarep ngono kadang sak wayah-wayah iso dipungut melih. Tapi nek wong Yahudi ayat-ayat sing berkaitan karo Kanjeng Nabi Muhammad itu dibuang di belakangnya. Niku ibarat bahwa wong Yahudi itu memang betul-betul tidak mau menggunakan atau mempercayai ayat-ayat yang berkaitan dengan Nabi Muhammad. Jadi asli nih enten teng kitab Taurat, tapi diguak ning buri terus ora etok gak ngerti. Lah niku eleke sifate wong Yahudi. Lah terus sifate wong Yahudi. Niki ayat selanjutnya sing nomor 102 niki menerangkan sifatnya wong Yahudi sing lain yang belum disinggung di ayat-ayat sebelumnya. Jadi wong Yahudi niku menganggap bahwa Nabi Sulaiman alaihi salam niku mboten nabi tetapi ahli sihir. Nah, jadi ngeten. Cerita awal mulane ketika Nabi Sulaiman alaihissalam niku pun sedo. Terus kerajaan niku diteruskan oleh dua pihak. Sing pertama niku putrane Nabi Sulaiman, sing kedua sing sebagian wilayah niku dikuasai oleh anak buahnya Nabi Sulaiman. Lah sing putrane Nabi Sulaiman niki sing melu wong Yahudi sing taat. Keturunan Bunyamin kalian keturunan Yehuda. Dan niku simbah-simbah ya niku wong sing riyen parek karo Nabi Yusuf ya. Meskipun Yehuda niku melu karo 11 sedulure sing jegurake ning nggon sumur nggih, tapi sing termasuk asline niku mboten seneng, tidak setuju. Tapi mergo piye mayoritas nggih, mayoritas sedulure kabeh do kaya ngono. Tapi baru kaya enten Yehuda niku nggih. Asal usule nggih. Dulure Nabi Yusuf niku sebenarnya ingin membunuh Nabi Yusuf. Tidak mau mencemplungkan, menjegurkan. Oh napa niku. Jadi karepe mboten dicemplungke teng sumur. Pertama niku uqtulu Yusuf teng surat Yusuf. Jadi usulan pertama niku kon mateni Yusuf. Lah tapi terus Yehuda niki nggih. Usul ning kanca-kancane ora usah aja dicemplungke. La taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabatil jub. Wis diguak ning sumur wae. Mbok nek wis diguak ning sumur yaltaqithu ba'du sayyarah. Mengko ditemu karo pedagang-pedagang sing do njiko banyu. Niku usule Yehuda. Lah anak turune Bunyamin kalih anak turune Yehuda niki nderek putrane Nabi Sulaiman nggih. Lah terus sing golongan yang lain nggih, sing anak buah Nabi Sulaiman niku didukung oleh berarti 11 nggih, 11 anak turune yang lain, anak turun Bani Israel yang lain. Jadi sing loro Bunyamin niku kan tidak masuk teng niku nih. Jadi Bunyamin niku dulur
kandung. Nggih, tunggal ibuke Nabi Yusuf. Tunggal ibu ya tunggal bapak otomatis nggih. Nah, terus sing Yehuda niku tunggal bapak roh tapi beda ibu. Jadi sing loro ndukung putrane Nabi Sulaiman, terus yang 11 niku ndukung anak buah Nabi Sulaiman. Lah posisi waktu niku tentu kuat sing putrane Nabi Sulaiman. Ya, mergo putra Nabi kan kedudukane luwih kuat. Misalnya saiki ana Pak Yai nggih, Pak Yai duwe putra. Terus ya duwe santri. Terus akhirnya pondoke diteruske sing siji diteruske putrane, sing siji diteruske santrine misalnya. Kira-kira kuat pundi? Mesti kuat putrane. Mergo dianggap wah duwe keturunan langsung. Jadi punya ikatan nasab dengan yang sebelumnya. Sama waktu niku kuat putrane Nabi Sulaiman. Lah akhirnya sing pengikute anak buah Nabi Sulaiman iki gawe isu nggih hoax. Nah, saniki hoax. Hoax pripun? Hoaxnya itu salah satunya adalah menyebarkan isu ke masyarakat awam bahwa Sulaiman itu bukan nabi tapi ahli sihir. Mergone apa sing iso dilakoni karo Nabi Sulaiman niku ora masuk akal nggih. Iso mabur karo angin. Nggih. Iso merintahke setan, iso merintahke jin. Jadi dikumandangkan kalau Nabi Sulaiman itu bukan nabi tapi ahli sihir. Dan itu kepercayaan itu sampai turun temurun sampai zaman Nabi. Sehingga sebagian besar wong Yahudi niku tidak memberlakukan Nabi Sulaiman sebagai nabi, tapi sebagai ahli sihir. Makanya ayat 102 niku sababun nuzuli. Nggih. Niku ketikane enten setunggalipun tiang Yahudi. Niku ngucap ngeten, unduru ila Muhammad, deloken Muhammad. Yukhallitul haqqo bil batil. Muhammad kuwi nyampur hak karo sing batil. Yazkuru Sulaiman ma'al anbiya. Muhammad kuwi nyebut Sulaiman ki termasuk golongane pira-pira nabi. Afama kana sahirun yurakkibur rih. Mosok to? Nggih. Apa to misale wong iso numpak angin, iku ora termasuk wong sing ahli sihir. Wong niku anggapane wong Yahudi dan niku berakar nggih sampai kemudian turun temurun sampai zamannya Kanjeng Nabi. Niku tasih enten keyakinan yang seperti itu. Nah, maka kemudian Allah bantah lewat ayat 102. Nggih. Niki ayatnya berkaitan karo sihir niki. Nah, sing pengin jadi tukang sihir kudu ngerti niki. Niki soalnya asal usule sihir niki diterangke teng mriki. Wattaba'u lan padha anut sapa wong Yahudi. Ma ing perkara tatslu kang ngucap sapa asyayatinu pira-pira setan ala mulki Sulaiman ing atase kerajaane Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman. Nah, tak terang ya. Sing pertama niki ayat dawa saleh. Nah, jadi wong Yahudi niku melu ucapane wong biyen sing terpengaruh karo setan. Ceritane. Nggih, dadi wong Yahudi zamane Kanjeng Nabi niku melu karo ucapane sing dikumandangke karo setan. Mergone ngeten. Ya, jadi suatu ketika Nabi Sulaiman niku pernah ajeng mlebet teng kamar mandi. Jenenge raja Nabi Sulaiman niku nabi sekaligus raja. Lah Nabi Sulaiman niku agemane salah setunggalipun niku cincin. Wakila nggih ali-ali niki sing marake Nabi Sulaiman niku iso nundukke jin, iso nundukke setan. Niku mergo ali-aline niki. Oh, lah suatu ketika ajeng mlebet teng kamar mandi jenenge barang sakti. Niki cincin ini peninggalannya saking Nabi Adam. Akhirnya dicopot, ya, dicopot terus dititipke teng salah satu pembantunya, ya, jenenge Aminah pembantu ini.
dititipke terus anjen Nabi Sulaiman mlebet teng kamar mandi. Nah, ketika dititipke teng kamar mandi ngoten niku ternyata enten setan sing ngindemi niku diam-diam memperhatikan Nabi Sulaiman. Lah, wancen pengin tenan iki duwe cincine Nabi Sulaiman iku. Lah, setan niki jenenge setan niku berarti jin. Setan niku jin yang perbuatannya buruk. Niku setan. Setan itu tidak makhluk spesifik, setan dewi, jin dewi mboten. Jadi setan itu adalah fariqum minal jin, golongan dari jin. Lah jenenge niku Sakhrul Marid. Nah niku akhirnya terus malsu dadi Nabi Sulaiman. Karena malsu dadi Nabi Sulaiman terus akhirnya njaluk cincine ning Aminah wong biasa. Akhirnya dikeke cincine. Wah, akhirnya Sakhrul Marid niki entuk barang pusaka. Jenengan nek pengin kaya Nabi Sulaiman gak golek iyali-yaline niki. Akhirnya dinggo, bar dinggo. Terus akhirnya dengan membawa niku nggih jin-jin termasuk sing elek-elek mbah sing apik-apik niku tunduk karo Sakhrul Marid. Lah, terus Sakhrul Marid ini memerintahkan semua jin, semua setan itu untuk menulis pengetahuannya sing berkaitan pokoknya apa ditulis. Dan itu banyak yang berhubungan dengan sihir-sihir. Jadi sing wong ilmu-ilmu sing gaib-gaib ngoten. Ilmu santet, ilmu pelet lah niku ditulis teng mriki. Sing nulis niku setan-setan karo jin-jin. Lah, bareng ngoten wis ketulis terus akhirnya perintah bukune iki kon ngumpetake ning ngisor singgasanane Nabi Sulaiman. Wah, akhirnya tenan diumpetake teng singgasanane Nabi Sulaiman. Nah, terus Nabi Sulaiman medal saking kamar mandi. Medal saking kamar mandi terus Aminah ditakoki, "Endi cincinku?" Lah, jenengan niku sinten? Mau pun mendet cincine kok sakniki terus jenengan malah njaluk melih. Ini jenengan ini mesti gawe-gawe iki, mesti jenengan iki kudu Nabi Sulaiman iki palsu jenengan iki. Malah ngoten terus akhire. Wah, Nabi Sulaiman langsung pirsa, nggih, diparingi wahyu karo pangeran nek sing jikuk cincine kuwi mau setan sing jenenge Sakhrul Marid. Wah, akhire langsung nggih, langsung digoleki Sakhrul Marid. Ketemu terus akhire dijaluk cincine terus di bondo Sakhrul Marid diguwak teng sak jero-jerone lautan. Ya, di penjara terus penjarane dicemplungke ning jero lautan. Ini bukti nek jin utawa setan iku saged mati. Nggih. Jadi sing dikei umur sampai dina kiamat niku hanya iblis. Iblis sing biyen mboten purun sujud kalian Nabi Adam. Tapi ini anak buah niku ya mati. Mergo napa? Asale saking jin. Jin niku kaya menungso. Dadi yo ngrasake urip. Napa? Ngrasake duwe bojo barang. Nggih. Duwe anak. Ya akhirnya saged mati. Meskipun umurnya memang dawa-dawa, panjang-panjang. Maka mboten sagumun nggih misale biyen ana jin ngrasuki menungso terus jarine urip biyen zaman Wali Songo misalnya. Karena umur mereka memang lebih panjang daripada menungso. Tapi biasanya ngeten, umur niku nek luwih panjang, nggih. Terus diberi celah utawa kelemahan. Niku akhirnya berkembang biaknya tidak sebanyak yang umurnya pendek. Ngoten. Nggih. Jadi jangan bayangkan nggih kaya menungso tiap tahun duwe anak. Jadi cara napa mergo umure dawa maka terus berkembang biaknya juga tidak seperti manusia. Nah, terus setelah niku nggih, ketika Nabi Sulaiman wafat, nah setan-setan nggih, setan-setan sing wis tau nulis niku sihir-sihir dan yang lain-lain niku sing diumpetake teng singgasana niku terus mulai mengumumkan tenggone menungso-menungso. Ya.
ngumumake ning ngeten. Sulaiman iki lho iso sakti iki mergo nggawa kiye. Lah makane sampean nek pengin pinter, pengin iso hebat kaya Sulaiman, nggawa sing kaya ngene iki. Iki buktine, iki tinggalane Nabi Sulaiman iki ana ning ngisor singgasanane. Oh, iki nek udu tinggalane Sulaiman terus tinggalane sapa? Makanya ora usah do maca kitab Taurat, maca iki wae. Maca kitab Taurat ora marake iso entuk cewek, ora iso melet. Ora iso nyandat. Wis iki wae. Lah, akhirnya betul. Banyak sekali orang-orang yang kemudian belajar sihir saka ilmune setan. Saka ilmune setan. Iki ilmune setan. Tapi karo Sulaiman, karo setan niku ngaku nek iki adalah tinggalane Sulaiman. Nah, asale niku sihir niku adalah itu. Dan wong-wong Yahudi sing pendukunge niku anak buah Nabi Sulaiman percaya dengan isu ini bahwa Sulaiman itu bukan nabi tapi seorang ahli sihir. Makanya punya kemampuan yang luar biasa. Nah, terus ditegaskan teng mriki wa ma kafara Sulaiman lan ora kafir sapa Sulaiman walakinna syayatina tetapi ini piro-piro setan iku kafir yu'allimuna kang padha ngajari sapa setan annasa ing menungso as-sihra ing sihir. Nah niki wong ahli sihir nggih niku kafir mergo termasuk menyekutukan Allah. Ya, karena menyekutukan Allah, ya maka dihukumi kafir. Teng mriki ditegaskan, Sulaiman ki bukan ahli sihir sehingga Nabi Sulaiman itu tidak kafir. Sing kafir itu adalah setan-setan sing melakukan propaganda terus do ngajari menungso sehingga menungso iku do iso sihir. Nah, niki teng dijelaske karo teng Quran ngaten niku. Nggih membantah keyakinane wong-wong Yahudi. Lajeng wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Wa ma lan perkara unzila kang den turunake apa ma 'alal malakaini ing ngatasé malaikat loro bi Babil ing dalem negara Babilonia. Harut nyatane malaikat Harut wa Marut lan malaikat Marut. Nah, wa ma yu'allimani lan ora ngajari sapa malaikat loro min ahadin saking wong suwiji hatta yaqula sehingga ngucap sapa malaikat loro innama nahnu fitnatun fala takfur. Nyatane ucapan innama nahnu angin pestine utawi kita iku fitnatun sopo fala takfur mongko aja padha kufur sira kabeh. Nah, jadi sejarah sihir itu yang pertama asal mulanya adalah dari setan-setan. Terus yang kedua juga ada sihir yang sumbernya niku dari Harut dan Marut. Harut dan Marut niku enten dua versi. Versi yang pertama mengatakan bahwa Harut dan Marut niku adalah aslinya niku malaikat. Nah niki. Jadi malaikat niku protes karo pangeran niku ping kalih. Sing pertama sing teng ayat-ayat awal niku. Nggih. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah jenengan niku kok ndadekake khalifah sing senengane numpahke darah. Niku protes yang pertama. Dan niku karo pangeran niku dijawab karo teori. Nggih. Teori wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Jawaban malaikat atau aduan malaikat yang seperti itu keliru. Karena secara teori Nabi Adam niku lebih alim. Soal bumi tentunya, soal pengelolaan bumi daripada malaikat. Terus berjalan, Nabi Adam dan anak turunnya hidup berapa lama di bumi. Terus sawangan yang malaikat, wah tenan toh, menungsoan bejujak tenan ya. Wah kaya ngene kok ya bisa jadi khalifah. Wah akhirnya pirsa pangeran Allah pirsa.
Nah setelah pirsa itu terus nantang pangeran. Wis nek ngono, nek sampean isyarat trimo wae cara kasare iki. Nek sampean isih grundel wae. Saiki pilih malaikat loro sing kira-kira gelem dadi menungso turun ke bumi dan melakukan apa sing ana ning kaya menungso. Lah, akhirnya tenan. Malaikat-malaikat rembukan terus akhirnya milihlah malaikat Harut dan Marut. Nah, sehingga akhirnya nggih malaikat Harut dan Marut niki mergo didadekake menungso nggih sing wau asale niku fitrahnya itu dari nur, maka karena jadi manusia maka kemudian ditambahin apa? Nafsu. Duwe nafsu. Karena niku konsekuensine nek pengin ngetes nek rasane dadi menungso ki piye. Ya, ngoten. Akhirnya tenan Harut dan Marut turun ke bumi terus akhirnya diparingi nafsu karo pangeran. Pas pertama niku ya ditakoki karo pangeran. Sampeyan nek wis dadi menungso wis kira-kira iso ibadah terus maring aku apa ora? Wah, yakin Gusti. Kula mesti ibadah kali jenengan mong kula niku asale malaikat pun pirsa kekuasaan jenengan seluas apa. Tenan akhirnya didunke. Nah, ketika turun ke bumi nggih, mergo asale malaikat nggih. Pengetahuannya kan banyak sekali nggih. Termasuk pengetahuan terhadap ilmu-ilmu yang suprarasional nggih kaya ilmu sihir dan yang lain-lain ngoten niku. Nah, mergo wong-wong niku weruh Harut Marut niku wong sing sakti cara sakniki. Wah, akhirnya akeh sing meguru nggih padepokan. Padepokan. Lah, tetapi malaikat Harut dan Marut nggih niku ketika mengajari orang lain niku selalu menekankan ngeten. Innama nahnu fitnah. Aku ki asline coba kanggo sampean kabeh. Fala takfur, mongko aja do kufur. Ya, tak warai wis, tapi aku eling ilmu sing tak turunke iki dadi cobane sampean. Ya. Terus ojo do kufur, jangan menggunakan ilmu ini nanti untuk kemaksiatan. Ojo gawe nyantet lah, ojo gawe melek. Tapi gawe apa? Gawe misalnya ana wong kesantet lah gawe nangkale. Nek ana wong sing melet, terus ditangkal, ojo terus dipelet genten, terus dipek ojo, ditangkal. Lah niku karepe malaikat Harut dan Marut. Nah, jadi sebelum belajar niku wis dijaluki ikrar begitu itu dulu. Jadi carane napa nggih? Janji dulu di awal. Tak kayak pelajaran tapi kudu begini. Nah niku. Nggih mawon nggih. Muridnya ya do iya wae. Meskipun nanti banyak sing do kufur. Nggih. Nah, mangke diceritake mangke niku. Terus setelah berselang lama hidup di dunia, wah akhirnya malaikat Harut dan Marut niku ketika mlaku ning pasar, nggih. Weruh wong wedok wayu banget. Akhirnya ya wis ora dadi malaikat nggih, wis dadi manungsa. Harut dan Marut niki weruh wong wedok wayu. Wis wis ora kuat kedanan kira-kira. Lah wong wedok niki jenenge niku Zahrah. Nggih. Zahrah. Wah bunga nih. Jenenge Zahrah. Wah, akhirnya PDKT. Nah, ketika PDKT karo Zahrah, ya. Sehingga terus akhirnya do nembung malaikat loro niki. Disarati kali Zahrah. Wah. Sampai nek pengin ngepek aku wis ndek bojo. Ya ora mungkin nek pengin ngepek aku ya kudune bojone dilangi dhisik ya. Wah tenan akhirnya. Akhirnya bersekongkol untuk membunuh suaminya Zahrah niki. Sehingga suaminya dibunuh. Nglakoni dosa akhirnya menumpahkan darah. Lah, bareng ngoten niku terus ngadep ning Zahrah niki. Terus disarati mulai, wah, ya sampean kuwi gak
Burmateni tok ora cukup. Karo ngancani nyong ya. Nyong ki senengane ngombe khamr. Nyong ya dikancani wong jarene seneng tenan karo nyong. Jadi kudune ya endi sing tak senengi sampean ya melu. Wah, akhirnya tenan. Akhirnya melu ngombe. Nah, keri-keri ini niku terus nyarati. Ternyata Zahra niki adalah seorang penyembah berhala, musyrikah, nggih. Wong musyrik. Sehingga akhirnya wah nek ngene tok ora cukup wong aku ki juga senengane nyembah karo berhala kae. Sampai nek tenan seneng karo nyong ya nyembahe kudu padha. Lah engko nek ora padha nek dadi rumah tangga engko dadine ora apik dadi kisru. Nek pengin ya melu nyong. Tenan akhirnya, sehingga kemudian Harut dan Marut niku ikut menyembah berhala. Nah, sak bibare ngoten niku, nggih. Terus ngerti nek Zahra niki, nggih sejarah Harut dan Marut iki ngerti. Biyen jarene wong kuwi malaikat terus didadekake menungso terus duwe ilmu sing hebat-hebat lah, sing hebat-hebat. Wah, akhirnya tenan nggih. Jadi Harut dan Marut niku duwe ilmu, salah satunya itu al asmaul a'dzam. Wah, nek iso ngucap al asmaul a'dzam niku langsung munggah ning langit. Ya, jenengan kudu niku nek pengin munggah ning langit ini sinau niki. Wah, akhirnya tenan nggih. Njaluk ilmune al asmaul a'dzam. Nah, ketika njaluk ngoten niku dikei. Akhire tenan dipraktekke karo Zahra. Ketika bar diwaos langsung munggah teng langit. Plak. Nah, terus karo pangeran, wah, iki menungso ana sing berusaha menembus langit lewat asmaul a'dzam sing hanya dimiliki oleh malaikat. Lah waktu ini langsung karo pangeran. Zahra niki wakilah didadekake salah satu bintang di langit. Nah, akhirnya wah sing Harut dan Marut ngerti kuasane pangeran sadar neh. Nggih. Zahra sing dioyak-oyak temenanan. Nggih. Terus akhirnya munggah ning langit, saiki wis gak ono. Sing marake gak ono pangeran. Wah, nyong ki salah tenan iki, mbiyen jare arep ngiman tenanan karo pangeran kok malah saiki kedanan karo wong wedok koyo menungso umume. Bahkan ora berkedanan tok, tapi sampai mateni, sampai minum-minuman keras, sampai nyembah berhala mergone wong wedok. Wah, akhirnya nyesel, tobat. Nah, ketika tobat ngeten iki ora marem tobat dhewe. Akhirnya ngadep kalian Nabi Idris. Nabi Idris ini kan diangkat teng swarga, wakilan ngoten. Lah niku saged ketemu karo Nabi Idris. Nah, ketika kepanggil kalian Nabi Idris terus ndonga. Ndonga njalukake sepuro teng Harut dan Marut. Nah, terus pangeran jawab ngeten. Sampeyan tak sepuro, tapi mergo dosane sampeyan. Sampeyan duwe dosa, saiki milih arep dosa iki dilebur ning donya utawa saiki ora disiksa ning donya tapi sok ning akhirat tak siksa. Wah, akhirnya milih. Pun Gusti kula dilebur dosane teng donya. Mergo angen-angene ngeten. Nek siksa ning donya niku kan suatu saat pasti putus kalau hari kiamat datang. Tapi nek siksa akhirat ora pedet-pedet pikir pindho. Nah, akhirnya tenan nggih. Jadi ditakdir Harut dan Marut niki disiksa digantung rambutnya. Terus tiap harinya niku dicambuki dengan menggunakan hadidun, cambuk dari besi setiap hari hatta yaumul qiyamah, sehingga nanti hari kiamat tiba. Niku ceritane Harut dan Marut nggih. Asale malaikat tapi protes, walah menungso iki jan ndablek tenan kaya ngono. Akhire karo pangeran nggih, nek wau sing pertama niku teori. Menungso itu lebih berhak jadi khalifah.
Sing kedua nih praktek wis nek sampean njajal maidonan wis kono njajal sama dadi menungso dhewe kira-kira piye? Ternyata sama saja. Niku hati-hati nggih. Ae niku sok maido wong. Padahal nek diserai kaya kon dadi wong kuwi urung mesti ae dhewe bener. Misale niku walah Jokowi presiden mundak wae. Padahal nek awake dhewe kon dadi kaya Jokowi, iso-iso mundake luwih edan-edanan. Korupsi nih, nggih. Malah korupsi. Nek korupsi ini luwih edan-edanan berarti korupsi Jokowi. Tapi kan tidak terbukti, nggih. Tidak ada suara Jokowi korupsi. Malah iso jadi awake dhewe korupsi. Makanya tukang maido niku iso-iso kaya malaikat ngeten. Nggih, senengane maidonan tapi ketika diposisikan seperti sing dipaido niku mesti iso ngujeng secara baik sama ya, sama ya. Niku versi Harut dan Marut yang pertama ya. Jadi versinya niki mengatakan bahwa Harut dan Marut niku adalah asalnya adalah malaikat. Mergo protes-protes terus secara praktek karo pangeran wis kono jajal sampean dadi menungso tak ndelok. Nek dadi menungso terus tenan iso kaya apik-apike menungso apa ora? Ternyata sama saja. Niku sing pertama. Terus yang kedua, Harut dan Marut bukan malaikat, tetapi napa? Tetapi Harut dan Marut itu adalah orang-orang soleh sing dikei linwih. Ya, diberi pengetahuan yang berkaitan karo ilmu-ilmu suprarasional. Ya, sing napa ilmu-ilmu sihir. Dadi ngerti lah ya. Nah, makanya nggih enten sing ngendikake ngeten, nek sing dari setan itu adalah sihir-sihir hitam. Sing dari Harut dan Marut itu adalah sihir-sihir putih. Ya, ngoten. Tapi untuk mempelajari sihir hitam kudu ngerti sihir putih kudu ngerti sihir hitam. Mergone sihir putih niku kanggo nangkal sihir-sihir hitam. Ya cara misalnya ini arep nangkal ilmu pelet. Nah, maka harus tahu dulu saya harus ditangkal iki apa kan ngoten. Gitu. Dia harus ngobati corona. Kan kudu ngerti sih, corona iki apa to? Oh, virus. Wah, nek wis ngerti virus, nggih, terus terus ngolah obat sama. Sehingga orang yang belajar dari Harut dan Marut itu tidak hanya tahu berkaitan ilmu-ilmu sihir putih tapi juga ilmu-ilmu sihir hitam. Nah, lah, jadi enten dua versi, Harut Marut niku malaikat, enten Harut Marut niku aslinya adalah menungso sing soleh, sing karo pangeran dikai ilmu sing berkaitan karo suprarasional. Nah, dan jenengan ajeng percaya sing pundi monggo. Niku sama-sama dianut oleh ulama, nggih. Nek sing pertama, nggih, niku sing percaya kali niku misalnya Imam Ibnu Hajar, ya. Imam Ibnu Hajar niku ahli hadis. Niku percaya kalian niku, nggih. Ya, Imam Ibnu Hajar niku percaya nih mergo Imam Ahmad bin Hambal. Imam Hambali juga percaya terhadap kisah itu. Tapi sing saliyane niku percaya nek Harut dan Marut itu bukan malaikat, tapi menungso sing soleh. Nah, niku contone misalnya sing ndereki pendapat niki Imam Baidawi. Nah, niku percaya kalau Harut dan Marut itu adalah manusia soleh, bukan malaikat. Ngendikane Imam Baidawi mergone ceritane Harut Marut malaikat itu sumbernya adalah dari Israiliyat, ceritane wong-wong Yahudi. Jadi enten sing jenenge Israiliyat. Israiliyat niku kisah-kisah sing sumbere niku saking ahli kitab mbah Yahudi mbah Nasrani niku Israiliyat. Nah, ngoten. Niku ceritane Harut dan Marut nggih. Nggih pelajarane ora usah seneng maido wong. Maido niku ae diserai kaya ngono ya, Rum. Mesti iso walah lurah jajal sampeyan dadi lurah. Wah, iso-iso malah duwe ajur. Nah, lah terusane fayata'allamuna mongko padha sinau sapa wong akeh minhuma saking Harut dan Marut ma ing perkara yufarriquna kang padha misai
apa kang padha misahi sapa wong akeh bihi kelawan ma bainal mar'i ing dalem antarane wong wa zaujihi lan bojone wong. Lho nggih kan wau kalih Harut dan Marut diberi ilmu sihir sumbere berarti ilmu sihir sing hitam, terus dikai ilmu berkaitan ilmu sihir sing putih sing kanggo nangkal. Tapi murid-muridnya Harut dan Marut niku banyak sekali yang menggunakan justru sing hitame mandek ngono. Wah akhirnya nopo akeh murid niku nggawa ilmu pelet ya, masane kan akeh tinggalane jaran goyang. Wah niku ilmu tinggalane setan, juga bisa jadi ilmu tinggalane Harut dan Marut. Wah golek wedok angel lah pelet wae. Nah niku adalah sihir ya. Dan niku nyalai aturannya yang diberlakukan oleh Harut dan Marut yang pertama, yang di awal ya. Mergo asli ini mengajarkannya itu tidak untuk itu, tapi gawe nangkal. Makanya indal ulama nggih mungguh ulama mempelajari dan menggunakan ilmu sihir niku hukumnya benten-benten nggih. Dan niku berkait tergantung karo niate nggih. Contoh nih misalnya mempelajari ilmu sihir gawe nggih sing sihir hitam nggih untuk keuntungan kita nggih. Misalnya dia mempelajari santet terus mempelajari pelet mbuh kanggo ede mbuh kanggo wong liya, maka itu haram maka itu haram. Nah bahkan sakit sampai kufur, sampai menyebabkan kafir. Maka nih sihir niku memang napa nggih nggih konsekuensinya berat. Kenapa sampai kufur nggih? Ketika wong menggunakan sihir niku berarti sama saja kita itu musyrik ya, menyekutukan Allah dengan yang lain ya. Karena ketika menggunakan sihir niku awake dhewe percaya kalau ada kekuatan selain Allah. Nah, makanya terus dihukumi kufur. Nah, tetapi nek misalnya nggih, wah nyong pengin ngerti tok lah. Kadang kan enten ngoten ya, wong penasaran ya, sihir ki piye ta ya, pelet ki piye ta ya, santet ki piye ta, nyong pengin ngerti lah. Akhirnya sinau nggih, golek padepokan ngendi, terus akhirnya sinau. Lah niku hukumnya makruh. Ya hukumnya makruh. Lah yang diperbolehkan itu adalah ketika ede belajar sihir, tetapi tujuannya adalah untuk menangkal. Nggih. Misalnya ngono sing wong disantet iso ngobati, nggih. Sing dipelet iso ngobati. Lah niku jaizun, boleh. Jadi niku hukumnya berkaitan dengan sihir. Jadi tidak mutlak haram. Nggih, tergantung niate awake. Tapi yo kudu jaga tenanan nggih. Aja kaya muridé Harut dan Marut nggih. Pertama ya engko tak gawe ngangkal niki, ternyata dienggo dhewe ya. Tinggal dewe. Nah, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idznillah. Wa ma hum lan ora ana utahe wong iku bidarrina iku melarati sapa wong bihi kelawan sihir min ahadin saking wong suwiji illa bi'idznillah angin kejaba idine Allah. Lah niki. Sihir nggih niku bisa terlaksana niku karena izine pangeran. Sehingga mafhum mukhalafahnya nggih. Sihir niku juga bisa tidak bekerja dengan izinnya pangeran. Ya, mergo napa? Iso mlaku izine pangeran, sebaliknya tidak bekerja dan tidak ora mempan lah nggih. Mempan mergo izine pangeran, tidak mempan juga izine pangeran. Sehingga sing iso nolak sihir itu juga pangeran. Nah ini Kanjeng Nabi itu napa? Misale ade tiap ajeng tilem kon ngucap muawwidzatain qul a'udzu birabbil falaq karo qul a'udzu birabbin nas. Niku karena bisa menangkal sihir lewat ade nyuwun ning pangeran. Nyuwun
a'udzu birabbil falak, a'udzu birabbin nas. Ini kan ayat penjagaan njogo awake dhewe dari perkara sihir, juga perkara gangguane menungso utawa jin. Nah, maka jenengan tingali nggih kathah orang, kathah tiyang niku kena sihir karena tidak dekat dengan pangeran. Mbah salate bolong-bolong, mbah ora tau maca Quran, mbah ora tau zikir ning pangeran, sehingga arep dipelet, arep disantet iki gampang jebol, kira-kira ngoten iki, gampang jebol. Tapi wong nek biasa ibadah karo pangeran, zikir ning pangeran, maca muawwidzatain tiap waktu, niku insyaallah dilindungi karo pangeran, sehingga wong arep melet, arep nyandat niku gak mempan. Nah, niku nggih. Maka wa ma hum bidarri nabi min ahadin illa biidznillah. Wa yata'allamuna nggih. Lan padha ngerti sapa wong akeh ma ing perkara yadurruhum kang larati hum ing wong akeh yadurruhum kang larati apa ma hum ing wong akeh wala yanfa'uhum lan ora manfaati apa ma hum ing wong akeh. Nah, murid Harut dan Marut dan juga semua pengguna ahli sihir niku asline dong ngerti nggih bahwa sihir yang mereka pakai niku nanti akhirnya tidak akan memberikan kemanfaatan, justru memberikan mudarat. Nah, tentunya niki kemanfaatan karo mudarat timbangane akhirat nggih. Jadi jangan bayangke nyatane kae sing do pesugihan sugih-sugih tenanan penak uripe. Utawa sing melet wae entuk bojo sing wayu nyatane ya. Sing nyantet musuhe do mati kabeh nyatane ya. Nah, niku adalah tolak ukur kemanfaatan di dunia, dan niku mboten tolak ukur teng mriki. Wong sing ahli sihir niku pasti ya di hari kiamat akan mendapatkan siksa yang berlipat-lipat mergo melarati wong liya, mergo kesyirikan yang mereka lakukan. Jadi hanya fata morgana nggih. Wah, nyong tak kowe lah golek ilmu pesugihan ning kono. Bayangane engko ning donya uripe seneng. Padahal niku sejak awal nggih, bahkan kathah nggih yang sing ahli pesugihan niku asline sudah diperlihatkan siksanya di dunia niku dari awal. Misalnya terus njaluk tumbal gitu. Kita bor nyembelih entok to wedhus, tapi ketika nyembelih terus sing digawe ganti keluargane, anake, buah bojone dan lain-lain. Terus ning dunya niku ora ana rasa ayem, tidak ada rasa tentrem, ada perasaan bersalah. Sing pelet yo ngoten nggih. Pelet niku kan juga tidak selamanya nggih. Engko suatu ketika nggih sing wedok iso wae balik kanan. Mergo sadar misalnya nggih, ilmu pelete wis mulai luntur. Sing mau seneng akhirnya tetap susah menang. Jadi akan ada selalu dihantui rasa bersalah, dan itu ora nyaman niku. Meskipun kita wujudnya penak nggih, duite wakeh nggih. Tinggal turu ujug-ujug wis ana ning lemarine ana duite. Wah, kita penak sawangane. Padahal nggih kegelisahan di dalam hatinya niku tidak berhenti, sehingga napa fata morgana niku gek ning donya sing ketoke manfaati ternyata melarati ing akhirat melarati tok nggih, karena siksanya berlipat ganda. Walaqad alimu lan yaktine teman-teman wis padha ngerti sapa wong Yahudi lamanishtarahu ing yaktine wong ishtarahu kang nuku nggih sihir nuku napa ma ing malahu. Nah, maknane istarah niki kan dingendikake nggih, diceritake ketika setan-setan niku memerintahkan ini lho pelajari ini aja, ini tinggalin Nabi Sulaiman marake sakti mandraguna, ora usah do maca kitab Taurat. Nah, akhirnya napa do ngijoli kitab Taurat dengan sihir. Dan wong Yahudi niku do ngerti nggih, do ngerti sing dipelajari, sing jarene setan-setan ning nggon bawah singgasanyanya itu
adalah sihir. Nggih. Tapi dia tetap sinau dan gugu karo setan. Akhirnya kitab Taurat tidak pernah dibuka. Sing disinaoni malah kitab-kitab sihir. Ya. Ane dia aja niru sing do seneng-seneng ngoten niku. Ya nek cara belajar karena niat pengin apa? Menangkal. Harus diimbangi tetap dengan membaca Al-Qur'an, mempelajari Al-Qur'an. Ben ora terus ora imbang kowe. Akhire sing digeluti sing bangsa-bangsa alus tok sinaune. Kan kathah sing ngoten niku kowe. Senengane golek-golek sing perkara-perkara mistis misalnya. Tapi lali ora sinau Al-Qur'an. Wah, nyong bar lewat saka kono-kono tinggalan ngene iki. Wah. Nah, itu juga bahaya. Ya. Maka harus diimbangi. Aja kaya wong Yahudi sing menukarkan Taurat dengan ilmu-ilmu sihir. Malahu fil akhirati min khalaq. Malahu ora ana iku tetep kedue wong Yahudi fil akhirati ing dalem akhirat min khalaqin saking bagian. Wong Yahudi karena sifatnya yang seperti itu menukarkan Taurat dengan ilmu sihir. Masuk ning akhirat ora bakal entuk bagian sithik wae mboten asal. Mari teng mriki nakira. Sithik wae ora bakal entuk bagian. Niku sekaligus bantahan terhadap wong Yahudi. Nek sing jare akhirat kuwi kanggo wong Yahudi tok. Lakumud darul akhirah indallahi khalisah. Jangankan akhirat jangankan swarga. Nyicipi sithik wae buat. Nah, teng mriki ditekanke ngoten niku. Wala bi sama syarau bihi anfusahum. Lan yektine eleke perkara syarau kang tuku sapa wong Yahudi bi kelawan sihir anfusahum ing awak dhewene wong Yahudi. Wah, niku jual beli sing elek banget nggih. Mosok entuk perkara apik, rupane kitab Taurat malah dijoli karo perkara sing elek. Ning jenengan duwe emas sak gepok malah dijoli karo letong. Ini kan bodoh banget nih. Maka itu jual beli sing bodoh kira-kira ngoten. Ya. Lau kanu ya'lamun, sekirane ana sapa wong Yahudi iku ya'lamuna padha ngerti sapa wong Yahudi. Lah, terusane ayat, niki kesimpulane ayat. Walau annahu lan sekirane sak temene wong Yahudi iku amanu padha iman sapa wong Yahudi. Nggih, tetep iman karo Allah, tetep iman karo Kanjeng Nabi, tetep iman karo Al-Qur'an utawa sing biyen iman karo Taurat. Wattaqaulan padha takwa sapa wong Yahudi utawa padha njaga sapa wong Yahudi saking siksane Allah. Bertakwa dengan menjalankan apa yang ada dalam kitab Taurat dulu. Ora do nggugu sihir sing diajarke karo setan-setan. Lamasubatun min indillahi khair. Lamasubatun yaktine bakal dadi wong sing den ganjar. Min indillahi iku saking ngarsane Allah khairun utawi kebagusan. Nek wong Yahudi kuwi mau gelem iman, gelem takwa, mesti karo pangeran ki diganjar swarga. Laukanu ya'lamun, sekirane ana sapa Yahudi iku ya lamuna padha ngerti sapa wong Yahudi. Nah, niku nggih tetes ayat-ayat sing nembe diwaos kala wau. Niku menjelaskan sifat wong Yahudi yang lain. Yang pertama niku gua sebagian ayat Taurat. Gua ini ku teng mburi, ora mung teng ngarep nggih. Nah, ede niku kadang enten sing gua. Nggih, misale ayo do salat, ayo do ninggalke maksiat. Misale nggih sing ahli napa ombe-ombenan. Nom-noman misale. Ayo do ninggalke khamr. Oh, tak ora krungu tapi diguake ning ngarep. Nah, sesuk bertambah umur terus mulai sadar. Oh, sing diguakmu dijikok neh. Ana tulisan, jangan minum khamr. Oke lah. Dijikok neh. Akhirnya sadar ketika tua. Tapi nek wong Yahudi niku sama sekali diguak ning mburi. Sehingga etok-etok gak ngerti nek ana ayat Taurat sing nyeritake kaya ngene. Nah, maka dia jangan niru perilaku wong Yahudi. Nggih. Yo cara minimal nggih, minimal. Ana ayat-ayat sing kira-kira dhewe dereng mathuk. Nggih. Yo ora terus diguak ning mburi.
nggih. Digimbol sik apa dibuat ning ngarep lah. Sesuk dijikuk neh. Sehingga tidak serupa dengan wong Yahudi. Nggih. Niku yang pertama. Terus yang kedua, wong Yahudi niku propaganda terhadap Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman dianggap wong sihir, wong ahli sihir. Ya. Dan seringkali wong Yahudi niku menjustifikasi, menuduh bahwa Nabi niku juga sama dengan Nabi Sulaiman, sing ahli sihir. Mergo Nabi juga banyak memiliki pengetahuan yang di luar jangkauan akal. Gitu. Ketika Kanjeng Nabi dikai wahyu terus iso ngerti atine menungso, wah iki wong munafik, wong Yahudi iki munafik. Itu kan diarani terus ahli sihir. Nah, sehingga wong Yahudi ini lucu nih. Ya, lucu nih. Menuduh bahwa Sulaiman itu ahli sihir dan ahli sihir itu sesat. Ya. Tapi mereka juga mempelajari sihir. Ora konsisten. Nah, itu kudu dadi wong sing konsisten. Jangan seperti wong Yahudi sing seperti itu. Terus yang ketiga, ya, bahwa ada kisah Harut dan Marut yang salah satu kisahnya itu berasal dari malaikat sing maido terhadap kesesatane menungso. Nah, iki dadi menungso niku ora usah ngoreksi utawa maido karo wong liya. Ya, karena napa? Menungso niku duwe jatah dhewe. Dan ketika dhewe dikei jatah kaya menungso liya durung mesti dhewe iso apik. Ya, kaya malaikat sing protes kahanane menungso, tapi ternyata setelah dadi menungso malah luwih bejat daripada menungso liyane. Kaya Harut dan Marut. Nah, niku beberapa pelajaran sing saged kita tarik dari 3 ayat sing pun diwaos kala wau. Mugi kita sedaya dados manungsa ingkang luwih sae, ingkang kebebas dari sifat-sifate wong Yahudi ingkang kala wau. Amin Allahumma amin.